Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenal nak nyom arane Sari Agustina sekalerku teratai pas bakti. Nang kesempatan kie nyom arep dongeng sing judule Lutung Kasarung. Dadi kaike nang jaman biyen ana sawijining kerajaan sing dipimpin raja Sijaksana. Raja gue arane Raja Tapak Agung. Raja Tapak Agung duweni anak Watodoro sing arane Purbararang karo adine Purbasari. Sawijining dina Prabu Tapak Agung ngomong nang arepe Purbararang karo Purbasari. Aku wis tua, wis masane aku oleh ganti. Purbararang ngomong, Kanjeng Rama, kula niki putrine Bapak ingkang larang. Kedae kula sing dadi putri nang kerajaan iki. Prabu Tapak Agung ngomong, ora baik, aku wis mantep karo Purbasari. Mergane Purbararang ora seneng anggar Purbasari dadi gantine. Sawijining dina Purbararang lunga maring umahe misihe. Tuan Putri, Purbararang jawab, kula nyuwun yen panjenengan nyihir adine kula. Sawise kuwe Purbararang balik maning maring kerajaan. Sawise itu kerajaan, Purbararang krungu ceritane Purbasari. Purbasari sing lagi ngecah jerit mergane kaget, weruh kulite metu trotol-trotol ireng. Aduh, kulitnya aku kena apa? Duh, Gusti. Pas waktu gue, Purbararang duweni kesempatan ngusir Purbasari saka kerajaan. Sawi kini kita, Purbararang perintah patih menggawa Purbasari mari alas tua. Nang alas tua gue, anane mung kewan-kewan sing galak. Untung patih gue duweni watek sing apik. Purbasari digawekna bubuk cilikan. Purbasari baturan karo hewan-hewan sinang alas tua kue. Salah sijine ya kue lutung. Lutung duweni wulu ireng sing medeni. Lan lutung sincokan kulit lapangan dipangan nang Purbasari. Sawijining wengi bulan mak, lutung mlaku-mlaku nang dalan sepi. Icik-icik, lemah-lemah pada uyut lan meletak bentuk telaga sing metu banyu kuning lan bisa nggo obat. Sawijining esuk, lutung perintah Purbasari kon adus nang banyu telaga kuwe. Sawise rampung adus, Purbasari ora nyadar yen kulite kuwe wis mari. Lutung ngomong, Purbasari, kamu nanti ayo maning. Mergane Purbasari ora percaya, lutung perintah Purbasari kon ngaca nang banyu telaga kuwe. Sawise ngaca, Purbasari jerit, hah, di kulite aku, alhamdulillah, aku wis mari. Sawise kuwe, Purbasari karo lutung putusna yen balik maning maring kerajaan. Sawise kutul kerajaan, Purbasari ketemu karo Mekayune, ya kue Purbararang. Purbararang ora percaya agar adine kue wis mari. Mergane Purbasari kepengin urip lan kepengin dadi ratu nang kerajaan kue, Purbararang ngomong, "Hei Purbasari, anggur kok kepengin urip lan kepengin dadi ratu nang kerajaan kue, kok kudu tarung karo aku? Sapa-sapa si rambutnya paling dawa pantas jadi ratu nang kerajaan kue." Purbararang terima tantangan kue. Terpanjur Purbasari sing menang. Mergane Purbasari rambutnya luwih dawa saka rambutnya Purbararang. Purbararang ngomong, aku kalah nih rambut, tapi apa ya, yen jodohnya aku karo jodohnya kok ditaruna bakalan menang jodohnya kok. Ini jodohnya kok lutung. Ahahaha, lai lai lutung. Ahahaha.
pasir, padahal urung dibuktikan. Banjur kaya gue, lutung karo jodohnya berbarang di Taruna. Nanging, lutung si menang, ijik-ijik, berbarang, jaluk ngapura, maring berbasari. Ampun berbasari, ampun, aku wis jahat karo kok. Aku janji arep ora ngulangi maning. Purbasari jawab, apa ya? Kok bakal nepati janji neko dewek? Purbararang ngomong maning. Iya Purbasari, iya aku bakal nepati janji ne aku dewek. Ngampurani aku. Purbasari ngomong, aku ngampurani kok. Sepenting kowe bisa emot karo janji ne dewek. Bajur kaya gue, sawise kejadian gue, Purbararang karo Purbasari dadi kakang adi si Anggur. Lan, Purbasari dadi ratu nang kerajaan gue. Sawise kaya gue, lutung sing maune duweni wulu ireng medeni, malik dadi manungsa ireng sing gagah lan bagus. Pengajaran sing bisa dijiat sekang dongeng kasebut ya gue, dewek kudu nrima lan bersyukur maring hidayah sing dinei nang Gusti Allah maring dewek. Lan dewek aja pernah iri maring apa sing diduweni wong liya. Cukup semenit dongeng sekanjang. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.